Musikmu digoreng ini mam selesai. Alah pun, aman pokoknya meriki pun aman pokoknya kulo. Aman biar. Ayo, ayo, ngomong-ngomong. Kulo urusan pusat nih. Arek ratu beti. Tenang, tenang, tet, tenang, tet, tenang, tenang. Masya Allah. Cak Percil, komentari Cak Percil ngaji pribun. Dereng ngaji nih, Gus. Tas dugi. Pak Edi ngaji nih pas isbar, mak. Tas dugi nih, kuni ku Islam KTP nih. Iya. Apa nih, Gus? KTP. Bocah-bocah hirangan. Ya berada. Kangen ya kangen sayang, nanti aja. Jago sidang, aku malu loh. Jangan begitu. Kamu kok tiba-tiba datang, estenyel ya? Iya. Lu demi kamu sayang. Nih Gus, ini saya tidak ikhlas kalau jenengan menikah lagi. Kayak sopo sing arep rabine. Dikira manukku ngepang opo ya. Sesok malam Selasa mbok rene nek Cak. Pas tanggapane? Lah, kula teng Jakarta. Malam Selasa. Wah. Nggih. Acara apa wi? Napa? Ngadep mriko. Ngadep. Ngadep apa? Tuku Monas. Ayo meneng ae arep ngahi iki ora. Duka aku boten ngetas jadwal kula. Nyadret, nyadret ning Monas. Heeh. Nek malam Selasa ae lho penak. Nggih. Aman. Jam pinten anu mengke? Malam Selasa ae. Mboten nek sakniki. Gus, kula pripun, Gus? Nek ngene. Pun kata yang aman. Niki masalah pusat aman. Nggih. Iki masalah pusat iki masalah. Pun jeneng aman nggih. Nggih. Nek Mas nek malam Selasa iki penak ngono lho. Ngeten lho. Nggih. Engko tak duit ning karo Mbak Elsa. Oh, wonten anune musike ngoten to? Heeh, tak tak download nek sik. Oh, ngoten. Apa musikmu digoreni malam Selasa? Alah pun aman pokoknya mriki pun aman pokoknya kula prinsip. Aman biar. Ayo, ayo, ayo ngomong-ngomong. Kula urusan pusat nih. Arek ratu beti. Tenang, tenang, tet, tenang, tet, tenang, tenang, tenang. Padahal aku itu pendiri ya wedi. Wis aman ya, Wi. Pun aman, kapan lewat? Pripun, pripun, Mas? Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asal kula saking Mojosari, Mojokerto. Boe. Wong pinten? Tiang kali. Jenenge sinten namine? Aldo Prediwanandi. Wah. Panggilane Rido. Wah. Istimewa. Istimewa. Wis rabi, dereng Pak. Wah. Nggih, pamenowo wonten ngontrol. Oh, ngoten. Pamenowo wonten. Enek ora, Cak? Kira-kira enek ora? Wala mriki mbok lak ketingale kados. Nun sewu, Mas. Netone napa jenengan? Netone apa? Paing kula. Paing. Nggih. Oh ya wis. Suwi gitu ya. Ya ora judune karo pon paling ya. Paing. Paing, paing. Ayo suwi wi ya. Mojokerto nggih? Nggih, Mojosari. Mojosari. Nggih. Pernah pacaran? Mboten nate. SMP nate. Oh, itu namanya cinta monyet kuwi. Yeah. Berarti pas iki dadi monyet. Pas tasik dadi monyet tasik. Do, iki mang cah loro mangkat jam pinten Mas Aldo? Jam setengah setunggal. Setengah setunggal. Dugi mriki jam? Sekawan. Terus langsung ngopi riyen teng ajeng dulu. Oh, wong ngopi teng ajeng. Pertama kali ke sini. Nggih. Pertama kali ini. Nopo kok iso pengen mriki? Waduh, mau warm kula ningali YouTube sampean. Tapi kira marem tasih aneh mboten langsung ketemu langsung. Marem opo njaluk duit kuwi? Marme nopo marme? Ya ceramahe jenengan niku satus dingerteni ngoten niku. Oh, terus. Lah, teng mriki pada syafaat kali daya pe sapa ngerti ngono lho nggih alhamdulillah sapa ngerti untuk syafaat Kanjeng Nabi ngono amin masuk nggih to karo entuk bojo pisan amin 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 paling banter Gus niku amin bolo Tuhan los wae ya wis terus iso ning gen kene berarti linggo jam pinten niki wau niki wau jam gangsal mlebet mriki wau. Oh, Masya Allah, maghriban teng mriki. Nggih, teng mriki wau maghriban. Masya Allah. Perasaane saat ini pripun? Masya Allah, nangis kula Gus niku wau. Yakin kula. Yakin kula nangis niku wau. Yakine nangis e pripun? Nggih, ningali selawatan-selawatan niku wau, mboten kiat kula. Saestu niku. Seneng. Saupen nang marem kula niku. Ya Allah. Asli niku. Lho niki lho ngejar kabeh kula Gus. Napa? Ngejar kabeh kula niki lho. Ngejar. Ngejar, ngejar Gus. Ngowel. Ngowel.
latu-latunya aman. Lagi nih gue, masya Allah. Cak Percil, komentari Cak Percil ngaji pribun. Dari ngaji nih wow, Gus. Tas dugi. Pak Aidi ngaji nih pas isbar, Mak. Tas dugi nih, gue ini gue Islam KTP nih. Iya. Apa nih, Gus? KTP. Bocah-bocah hirangan. Ya berada. Uang gue iso sidik itu bermanfaat bagi yang lain. Contoh nih, kulo niki wau mas, niki wau teng Tulungagung, yeah. Idule Tulungagung, sama roh pantai Tulungagung, saya idul nih aku neng Tulungagung. Aduh Rene, gue mau pengen mirsani panjenengan-panjenengan sedanten kali kepake Guse. Nah, pengen kumpul berbarengan. Jadi epi atau awe dewe ki urip ning alam dunia, ya berapa tet? Iling-ilingan ngomong aku. Man roh buka. Ayang kuntet. Dalam. Ayang kuntet. Lho kira. Ya, kira. Wis diomongin. Ya, kira, ndi kira. Ayang kuntet. Lho, kira. Aduh, suarane sapa iki? Iling-ilingan. Gaan kula niku. Iling-ilingan. Sinten? Ayang kuntet. Dalam. Kira golong iki. Mbo. Aku yuraro, suara tanpa rupa. Yang tut kuih. Suara tanpa rupa. Guys, ini piye gula guys, sampona. Oh, ya lali. Yes, do, wes. Ya, api. Oke, guys, moga paringi lancar, seger waras. Amin, siap. Lancar. Ya, amin. Wabillahi taufiq walhidayah walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kono, balik noning operator, Mige. Wes ya, wes sangune wes kok. Wes wes, wes kok. Kuno mas. Cak percaya, sampean sholawatan pisan lho, opo? Opo cak det? Lah ini sholawatan opo opo iso. Ini, lah iki lah. Gendiringi hadroh nih, cak opo. Alah lah, kok jone hadroh? Lah betok nu saged kula niku. Iya. Ayo, monggo, sareng-sareng. Ayo kanca budal. Oh iya roh banyol aku pilih. Saya kemes lagi ayo budal main remi ngono biyen ngono aku lak banyak. Nek saking ngaji ya ora ngono kuwi. Eh, selawatan opo ndang? Opo? Lah napa? Nggih, monggo. Sembarang diiringi Mbak Elsa apa piye? Pun iki mawon. Pun iki aman. Nah, lah ngono. Ayo sae. Ayo dhewe. Yo, bareng-bareng ayo. Isok iki sendiri. Ayang kuntet. Ayang kuntet. Iya. Tet. Iya. Kamu di mana? Di hatimu. Kamu kok melupakan aku begitu saja toh? Kamu kan saya sudah bilang kalau di dalam kubur aja, jangan keluar. Nah, wong saya masih bernapas kok di dalam kubur di mana? Oh, kangen ya kangen sayang. Nanti aja. Jaga sidang aku malu loh. Jangan begitu. Kamu kok tiba-tiba datang? Estenyel ya? Iya. Lu demi kamu sayang. Iso dagelan ya kudu iso selawatan. Ayo coba. Siap. Siap. Okay. Selawat yang mana? Minta selawat mana? Oke, okay. Sebarang manut jenengan padat. Manut sampean. Oh gitu. Oke. Yo. Ya Rasulullah. Ayo bareng-bareng. Salamun alaikum. Yeah.
Pun ngoten to. Kaya ngoten. Melek urip ning donya. Yo mong sedelo. Alhamdulillah, sugeng rawuh Mbak Deni nopo. Alhamdulillah. Niko kok keng budi toh, sing ahli cak percil kali rombongan. Kulo nyambut damel teng Tulungagung. Leres. Puser nopo budi niku. Puser. Kaya panggung nanti Mbak, panggung uni teng mriko. Sekarang ini bocok bagus disusul. Disusul Mbak Deni. Terus kok iso rene biye mang? Lah pengen ngaji niku. Jam piro marine? Lho tuh kok lari kemarin tiba-tiba jam kali? Orang mang lho, kono mari jam biru. Orang mereka tuh, jam 10 sampun rampung. Akhirnya terus ngegas mereka. Masya Allah, luar biasa. Matur suwun lho, rawe Mbak Deni nggih. Ya Allah, gak kabar-kabar. Sesuk kapan-kapan nih, malam sore nih ya. Pun aman, aman pokoknya makanya kalau wonten anu celak-celak mereka lo tak mampir. Iki lho kok lucu meni. Aku mang di WA wong Taiwan. Nggih. Diingat aku foto bareng-bareng karo sapa? Happy. Sapa sih tak Dilva. Dilva sapa? Dilva. Eh? Nggih. Terus akhirnya di crop. Jerene Happy arep tak rabi yo kentir ta iki wong. Iya enek-enek ya ani wong tolol-tolol iki. Wong tolol iki. Golek sensasi gen dinggep mesakne. Ora enek sing nggep ae. Dong kene iki wis rabi yo. Dangge. Iki lho di WA wong Taiwan iki Gus, ini saya tidak ikhlas kalau jenengan menikah lagi. Iki sapa sing arep rabine? Dikira manukku ngepang opo piye? Bocah kok bodho. Kayak iki rata-rata sing upload iki wonge dhewe ora wani rabi loro. Wonge dhewe iki ya ingah ingi karo gerang-gering ngono. Wis alhamdulillah enek-enek alhamdulillah. Pun niki dilanjut nih, gek mahal kiam, gek dungo ngoten nggih. Yes.